iki senengane ngono kae kok semen ki wae dirasake dhewe. Bagong Mejoidan. Kae kakangmu nantang karo ratu sing arep boyong bapakmu kok kowe tanpa belan iki piye? Iki ngopo ya iki? Ora ana apa-apa kok jelas. Bagong non. Gareng ditututi dibelani. Sapa? Gareng. Kae ra kakangmu to? Nggih. Ayo tututono. Ayo kok sik alon-alon kok. Omongane kok kesusu wong jame isih dawa kok. Kae engko sak diajar ratu Gustine sing jeneng Jayeng Loga kae. Dajar ya men, dajar saka cangkem-cangkeme dhewe kok. Wong bapak arep diboyong kok dadak muring-muring apa? Bagong. Non. Gareng kakangmu tututi. Kok sak aku tak takon. Kula tak takon, ya takon apa? Sampeyan niku rumangsa duwe ponokawan Gareng mboten? Lho, Gareng ki ponokawanku. Nek kowe ngakoni Gareng ki ponokawan sampeyan, kena apa? Gareng kena masalah kok sampeyan mboten ngewangi. Komido. Apa ya sampeyan ki do menyang wong genar ratune wae degdaya gagah pideksa kulite padha Baladewa dengkul patos. Kok Prabu sampun duka lho, Bagong nganteng niki sok nyoleh. Kok malah do meneng wae. Ndara Janaka. Apa Bagong? Gareng niku ngetutke sampean pinten taun? Wis ora iso tak etung. Kok sampean meneng wae. Sampeyan ikhlas nek Gareng mati. Sampeyan lila nek Petruk mati. Aku ora bakal ikhlas. Mesti bakal tak belani. Ndara Werkudara dimong Gareng pirang taun? Suwe. Ikhlas nek Gareng mati, ikhlas nek Petruk mati. Ora. Ngopo begogok nang kono? Sampeyan tau tate dimong Gareng napa durung? Durung ya wis. Syukur. Oh jan angel kok Baladewa niki jan. Ndur aku takon apa? Ndara Werkudara Ndara Janaka aja mbelani kok sinuwun Ndarawati kok ora mbelani. Kusik to. Aku dibelani Gareng dek kapan? Belum. Sampeyan niku duwe garwa 3. Niku ora liwat nembung apik-apik to, metu mburi kabeh to. Iya, sing ngunangi sapa? Sing ngunangi Ndara Permadi. Sampeyan ajeng dicekel Ndara Permadi. Nggih to? Ndara Permadi nalika semanten dielekke kalih Gareng. Gus, nika Kang Raka, ampun ketegelen. Mbok menawa jodoh niku garising Gusti. Lho, Ndara Rukmini Setya Bima Jembawati arep dijukuk saka mburi, nek pancen padha tresnane wong sing jeneng nambut saning akrama niku gegarane ming seneng keplok tangan loro. Nek wis do keplok tangan loro ajeng dipundi meneh. Terus Ndara Permadi nyekel sampean ora lahir batin niku ora dibujuk Gareng, ta sampean sirna saka tangane Ndara Permadi. Lho, apa ngono tenan? Weh, domongi kok. Asli kula krungu dhewe. Kowe lah dalan. Iya, semen aku njaluk pamit tak mbelani nolo Gareng. Sampeyan tahu durung dilabui karo Gareng? Durung masa dilabui. Sampeyan krasa mboten jaman digoleki balane Kangsa teng Widara Kandha? Iya, aku kelingan. Nggih. Sapa sing perang? Sing perang Kakang Udawa karo Narayana. Sadurunge Narayana sing gelut Gareng. Sampeyan makin mboten? Gareng riki niki sigar sithik nika. Nika kena pusakane wong balane Kangsa. Nika ora Gareng iki ketoke pancen ora ana labuhe. Ning dhewe labuh labet ki ora kepengin dingerteni karo sing dilabuhi. Apike Gareng nang kono kuwi? Wah, jan. Sing ngono aku dilabui Gareng. Wah, keparat. Kowe ora omong ora tolo ajare. Wis tau dilabui Gareng ora? Gareng ki anakku. Waduh, klenu e. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Rengestina menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun para sepuh kepareng angluberaken samudra pangaksami anggen kula wantun hamboyongi saha hamiji rawuhipun para sepuh wonten madyaning Datulaya. Monggo menika sanes dinten pasewakan paman Wasa Jenar Bawadana tuwin Koko Prabu Karna ing Awangga. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembang kula
ngemuti bilih gesangipun ing ngabdi kepatihan menika nguyup sandhap pada paduka. Mila sampun malih katimbalan ing wanci rina nadyan ing wanci ratri. Ingkang bapa namung sendika ndederek kersa paduka anak Prabu Ngastina. Namung mugi andadosna ing kamuningan Radi kaget raos sing manahipun ingkang bapa dene dinten sakmangke sanes dinten pasewakan tumunten jengandika ngawontenaken masewakan pepanggihanipun para sepuh wonten paridamel menapa nggih kepareng kula cemadhong dawuh nadyan ingkang bapa ing sakalima semanten ugi nggih kados kula jangkah-jangkah enggal prapta ingkang kajangka wonten ing Gatraya Praja Ngastina wigatosipun namung enggal kula menika mangertosi menapa ta sababipun dene jengandika anak Prabu ngawontenaken masewakan ing beneh lan adat ingkang sampun kepareng ingkang bapa nganglungaken jangga ngilingaken karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu Ngastina. Yayi semantun nyara ngawangga tumunten kula cemadhong dawuh mugi kepareng hamba barana ingkang kathah dhateng ngawangga kula nedya midhangetaken ingkang tetela wonten paridamel menapa dene paduka Yai Prabu ngawontenaken masewakan ingkang beneh kelan adat ingkang sampun menika Yai Prabu Ngastina Yai Prabu Duryudana Paman Arya Bawa Durna wonten timbalan nggih wonten timbalan ngadhawa nggih wiwit Pandhawa nampi triman kanugrahan wujuding negari Gendra Prasta tumlingga sakmangke Yai Prabu Puntadewa anggenipun lenggah dampar wonten negari Ngamarta dangu sangsaning dangu saya wimbuh kuncara negari Ngamarta kalukeng kelat Hanjayeng Bawana nadyan jembaripun negari Ngamarta menika bersasat namung sapra sekawanipun negari Ngastina nanging kuwatir raos sing manah kula dangu sangsaning dangu kuncaraning negari Ngastina menika badhe kendhik dhateng kuncaraning negari Ngamarta ketitik sampun kathah para kawula ingkang sami nilar negari Ngastina tumuli ngiyup wonten pangwaosipun para Pandhawa bawan ndika ngertos piyambak kamulyaning Pandhawa menika tumrap kula dados sengsaranipun Duryudana ya lair ya batin mila nadyan jagat menika sampun sami mestani yen to Pandhawa lan Kurawa menika tasih sederek monggo anggenipun sami badhe mestani nanging tumrap Duryudana sampun kula tetepaken bilih Pandhawa menika nadyan kadang nanging gesangipun para Pandhawa menika mujudaken kelilip tumrapipun Duryudana tumrap kula Pandhawa menika satru mungging cangklakan boten lega raos sing manahipun Duryudana menawi dereng sumerep Pandhawa menika ngatang-atang dados badhang Pandhawa sirna saking lumahing bumi kroping langit monggo dinten mangke sumebar warata saindenging jagat bilih para Pandhawa nedya mbangun negari Ngamarta menika saya damel bingung raos sing manah kula saya damel kodheng manahipun ingkang putra ing Ngastina Pandhawa ingkang nembe kemawon lenggah dampar Yai Prabu Punta sak kadang-kadhean nembe kemawon mangreh kawula negari Ngamarta menawi dipun tanding kaliyan pun Duryudana menika ngibaratipun bumi langit kula sampun ngasta bahwa perintah negari Ngastina mataun-taun ewadene Pandhawa nembe kemawon dados nalindra ewadene indak ing negari nglangkungi dhateng negari Ngastina kawontenan ing kados mekaten menika ndadosaken bingung raos sing manah kula mila tumuli kula nglempakaken sangganing para sepuh supados dinten sakmangke gawe srana Pandhawa aja nganti kelakon nggone bangun negara Ngamarta angka 2 syukur bagi Pandhawa saged sirna saking lumahing bumi kroping langit menika ingkang kula jangka Paman Harya Sengguni nyawa-nyawa jimat kula nuwun sewu nggih jebul boten kanthi kanyono-nyono penggalih paduka menika sami kalian manahipun ing abdi kepatihan sareng kula mireng bilih para Pandhawa menika badhe mbangun negari Ngamarta menika tumuli manahipun ing abdi kepatihan menika kuwatir inggih krana setunggal mangke para Pandhawa saya Hanjayeng Bawana Pandhawa saya Kalukeng Rat
satemah kathah para kawula ing sami ngiyup dhateng para Pandhawa ing mekaten ndadosaken kawula Ngastina dangu sangsaning dangu badhe telas krana sami ngiyup wonten panguwaosipun para Pandhawa menika nggih ndadosaken kuwatir raos sing manah kula syukur menawi jengandika anak Prabu tumunten nggadahi raos ingkang sami kaliyan bapa ing kepatihan malah dinten sak mangke saking pemanggipun ingkang bapa ing kepatihan pepanggihan menika rinantam supados sak mangke manggihaken srana Pandhawa menika gagar anggenipun badhe ambangun negari Ngamarta angka kalih syukur menawi Pandhawa menika sirna saking lumahing bumi kreping langit lha ngaten pemanggipun paman sami kaliyan pemanggipun ingkang putra Sirna samangke kula nyuwun dawuh srana menapa ing kedah katindaken supaya Pandhawa gagar wigar anggone bangun negara Ngamarta luwih-luwih sapa ingkang saged lan bisa gawe srana sirnaning para Pandhawa menika kula bolongaken dhateng para sepuh ingkang sami anjenengi lenggah nyawa-nyawa jimat kula nggih semban kula wonten ing Madyapada prapteng delahan nuwun sewu nadyan manahipun ingkang bapa nggadahi raos was lan kuwatir namung babakan iku pertikel anggen paduka paring dawuh supados dados sarana purunging Pandhawa bangun negari Ngamarta agengipun Pandhawa sirna nuwun sewu blaka suta blakutang terus terang inggih menika ingkang angel dipun jangka menika ingkang angel dipun jangkah sabab lupiya ingkang sampun kelampah pendak-pendak kula lan paduka anak Prabu damel karti sampeka sirnaning para Pandhawa tartemtu boten saged kaleksanan pendak-pendak Pandhawa dipun jangka pejahipun boten dumugining pejah nanging malah nemu kanugrahan menika lho nggih ingkang dadosaken ingkang bapa bingung raos sing manahipun ingkang bapa ing kepatihan Paman Haryo Sengkuni wonten dawuh nadyan bingung penggalih panjenengan mestine patih menika duweni go partikel ingkang dipun unjukaken dhateng nalindranipun kula nyuwun paman ingkang kebak ing reh dinten samangke kula aturi paring dawuh pripun carane supaya Pandhawa aja nganti lono urip ning jagat Pandhawa aja nganti saya kuncara yen to Pandhawa saya kuncara bakal ngendhih marang kuncaraning Duryudana ingkang mekaten dados kesengsaraning manahipun ingkang putra Ngastina aduh nyawa-nyawa jimat kula menawi paduka tumunten meksa dhateng ingkang bapa kula dereng saged munjuk atur ewa semanten wonten ing paheman datur ya negari Ngastina menika mboten namung ing ngabdi kepatihan piyambak nanging wonten Kakang Penemban Duna ugi wonten anak Prabu Karna ing Ngawangga monggo paduka atur nyuwun pemanggihipun Kakang Penemban Duna menapa Kakang Prabu utawi anak Prabu Ngawangga supados sak mangke caos iku pertikel dhateng jengandika anak Prabu Ngastina Bawaduna wonten dawuh nggih menggah pun Bawaduna babakan raos pangraos kula ingkang mekaten menika kala wau miturut Bapa Penemban Duna kados pundi oh nggih menawi dipun keparengaken kula munjukaken sapaduka anak Prabu Ngastina kula mboten badhe nglepataken dhateng penggalih paduka anak Prabu Ngastina jer menika sampun kamanungsan tegesipun menika sampun satrepipun menawi paduka menika nggadahi raos kuwatir salebeting penggalih jarakan jengandika menika nganggep dhateng para Pandhawa menika mboten sederek malih nanging sampun mujudaken satunggiling satru utawi mengsah tumrapipun anak Prabu Ngastina nggih Bawaduna mila menawi jengandika lajeng nggadahi raos kuwatir babakan Pandhawa anggenipun badhe bangun negari Ngamarta menika sampun satrepipun lan jengandika nggadahi pemanggih damel srana supados sak mangke Pandhawa gagal nggone mbangun Ngamarta angka kalih Pandhawa pejah menika ingin dipun joko dening anak Prabu Ngastina kula semanggaken Bapa Durna anggenipun pados rana supados Pandhawa enggalo sirna saking lumahing bumi kreping langit nuwun sewu nggih janipun menawi Pandhawa gangsal menika mboten gadhahi kekiyatan menapa-menapa lan pemanggihipun winates namun wonten ing Pandhawa menika tansah dipun namping-nampingi satunggiling titah mustikaning jagat inggih menika setunggal Nata Ndarawati angka kalih inggih menika wong loro saurupan inggih nyatanipun piyambakipun menika namung derajatipun gedhi bal nanging ageng dayanipun tumraping para Pandhawa
Sapa Kakang? Lho, anak Prabu Darawati karo Semar Badranaya, Dipati. Ngono ya. Nggih. Pandhawa nek tanpa diampingi dening Nata Darawati kaliyan Semar Badranaya. Oh, Pandhawa menika mboten ndadek kekuatan napa-napa. Ya mung wujud satriya lumrah ngono wae. Nek gandeng diamping-amping karo Nata Darawati sartaning Semar Badranaya, mula ora jeneng mokal yen to Pandhawa anak-anak kula ngamarta menika manjila gesangipun iga pertikelipun kathah. Nek dudu iga pertikeling para Pandhawa, iku iga pertikeling Nata Darawati lan Semar Badranaya. Mula ora aneh jaman nonton lakon Semar Boyong biyen kula ketayalan boyong Semar kepengin boyong Badranaya supaya ngomong marang para Kurawa. Ning nyatane gagar wigar terantuk karya. Semar nemtokake ngomong marang para Pandhawa. Ya wis, tegese kuwi kanugrahan tumraping para Pandhawa. Ngono ya Kakang. Dipati. Wis sampean mang niteni jaman sampean gawe sirnaning para Pandhawa, gawe cintrakaning para Pandhawa. Nalika bali golo-golo obong-obongan ana ning kutha Waranawata. Nah ya enek ngono. Pandhawa tanpa diampingi dening Semar tangelamun Pandhawa iso lolos saka bebaya geni. Ngono ya. Nalika Bratasena dikon babat Wanamarta satemah Pandhawa entuk negara Indraprastha. Semar ya melu ning kono. Nek tanpa Semar Bratasena mesti mudhar ning Wanamarta. Ora ana wong sing kuat mapan ning alas Wanamarta sing gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu. Nggih. Leres Kakang Dono. Lah nggih. Mula gandeng sing dadi kekuatane Pandhawa niku Sinuwun Darawati kali Semar Badranaya. Nah, panjenengan wis iso mestheke nek kekuwataning Pandhawa menika mapan ning Nata Darawati lan Semar Badranaya. Saka iku vertikal kula kudune nek arep mateni Pandhawa kudu iso mateni Nata Darawati karo Semar. Ah, kene pinter, kene pinter. Saniki kula tak takon karo sampeyan, nek mateni Nata Darawati kalih mateni Semar niku carane pripun? Mboten wonten carane. Lho kok mboten wonten carane? Lho, tegese angel dijangkah patine, Dipati. Sinuwun Darawati menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sinuwun Kresna menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang ngandung kabagyan. Mula ora aneh nek luput senjata tawa, tegese ora kena dijangka patine Nata Darawati. Ngoten. Nek kejaba saka niku nek pancen ora iso gawe patine Nata Darawati, ya liyane sing amping-amping karo para Pandhawa, Semar Badranaya. Nah, Semar niku drajating batur. Saniki kula tak takon karo Kakang Prembaduna, pripun carane mateni Semar? Carane ya angel. Mboten sampeyan niku jane niku ngendika kok ning kok mbuntokke pengendika sampeyan dhewe ora ana jalan keluare niku pripun? Lho pancen angel lho Dipati, nuwun sewu. Sampeyan nek pancen urung prisa kula caosi prisa. Semar iki ketoke batur. Ning nika ya dewa Ngejawantah. Nika malah kakane Bathara Guru Sang Hyang Ismaya. Ngaten. Dadi Pandhawa nika entuk kebejan diamping-amping karo Nata Darawati, diamping-amping karo Semar Badranaya. Mula Pandhawa angel dipateni. Ngoten nggih. Nggih. Saiki ngeten mawon. Mboten sah mikir Nata Darawati, ora usah mikir Semar Badranaya. Nek cara materi Pandhawa menika pripun? Oh, nek tanpa ana Nata Darawati, tanpa ana Semar, Pandhawa menika gampang dipateni. Gampang dipateni. Ngoten. Nggih. Pun dinteni mawon mengke nek lengane entek rak mati dhewe. Sampeyan wau apik banget penting kok sampeyan kok dadi glece sak penake dhewe. Nuwun sewu nggih Dipati. Nggih. Pandhawa niku nek ajeng mateni para Pandhawa niku aja dimbaka siji. Niku angel patine. Ngaten. Pandhawa niku nek dipateni mbaka siji angel matine merga nuwun sewu ujaring para sepuh, ujaring para kakek-kakek, ujaring para panata agama nyebutake Pandhawa niku ora iso dipisah-pisahake merga nika raga 5 nyawa siji. Raga 5 nyawa siji, raga 5 nyawa siji. Niku perlambange wong urip meneng alam padang. Puntadewa niku perlambanging sabar, trima, ikhlas, asih, tresna. Niku perlambanging si Puntadewa. Nggih. Werkudara niku perlambange wong sing duwe kasantosan, wong sing duwe kekuatan, wong sing ora nate mingkuh saka napa kemawon niku perlambange Werkudara. Janaka niku perlambange nepsu. Menungsa urip nang alam padang niku kedunungan nepsu pirang-pirang niku lambange Janaka. Mula Janaka niku nek teng dunia pewayangan nggih niku seneng rabi niku perlambange nepsu birahi. Oh ngoten.
nek kula Sedewa niku perambange lahir lan batin sing manunggal dadi siji. Lati-ati pakarti nyawiji niku kula Sedewa. Mula wong sing iso maca karo para Pandhawa niku janjane Pandhawa niku lambange wong urip ning alam pajang. Nek arep mateni karo Pandhawa Bokasi niku tangel lamun kelakone. Sampeyan kelingan ndek jaman ngapusi Bratasena anak kula murid mangdemi terus mangcemplungke enten Sumarupas. Nggih ta? Nggih. Bratasena mboten tekaning pati ning malah entuk Tirta Rasa Kunda. Sapa sing ngombe wujuding Tirta Rasa Kunda kekuatane wuwuh 100 gajah. Mongko nek ngombe entek sak kendi wuwuh 100 gajah. Werkudara entuk utawa kuat ngombe 8 kendi tegese Werkudara niku kekuatane 800 gajah nek nesu. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Nalika Werkudara kula dawuh supados golek banyu suci Perwitasari, nggih ta? Nggih. Niku jane nggone ora teng segara. Ning merga kula niku manut karo omongan sampeyan supaya Werkudara tekaning pati, kula apusi nyemplung telenging segara. Ning merga Werkudara niku duwe kapercayan karo Begawan Durna. Gejening percaya niku iso nuwuhake Werkudara entuk kanugrahan ketemu karo Sang Ruci Bathara. Tumunten pikantuk tirta pawitra maning suci. Monggo janjane niat kula meng manut karo sampeyan supaya Werkudara tekaning pati. Ning dilalah Werkudara malah entuk banyu suci Perwitasari. Dadi sing entukke Werkudara banyu suci Perwitasari niku senes sampeyan, mboten kula. Sampeyan ora ngerti nek teng segara niku wonten Dewa Ruci. Mboten ngerti. Ning merga Werkudara percaya karo bapak gurune. Napa-napa niku nek dilambari kepercayaan niku bakal iso nemahi kok Dipate. Nggih, nggih Kakang Tuna. Sing jeneng tatu suwek mongko gedhe nganti metu akeh banget niku nek percaya karo wit mantan wis maido karo doktere ya ora mari. Ngoten nggih. Nek sampean percaya, nadyan urung kok disuntik. Lagi diperiksa wis sampean wis mari kok. Urung ngombe obate. Lagi didumuk doktere wae mari, saya doktere wedok. Mesti mari. Nggih. Mesti percaya sampean. Mesti percaya. Niku bab kapercayan. Mula babakan mejahi para Pandhawa menika nuwun sewu kedadipun petung kanthi manahe keganep. Kedadipun petung aja nganti sembrono, aja nganti sak kepenake dhewe. Nek nganggo karti sampeka, Pandhawa niku janjane ora iso diapusi. Pandhawa niku janjane ora iso diapusi. Nek sampean nganggo karti sampeka, cara sing manggunake cara mbiyen-mbiyen, jane Pandhawa niku wis do ngerti. Ning merga ora kepengin gawe gelaning wong tuwa, Pandhawa mung manut. Jroning manut kanthi tata-tata lahir lan batine, mbok menawa ana apa-apa, mula Pandhawa ora tau tekaning pati merga wis ngerti. Ngoten nggih Kang. Nggih. Jaman ajeng mangobong niku Pandhawa ya wis ngerti. Buktine Dewi Kunti Talibrata weling karo si Bratasena. Bratasena, adi-adimu kakangmu do turu kabeh ke pati. Pandhawa niku jane wis do ngerti nek sampeyan niku pancen nuwun sewu sing arep gawe cintrakaning para Pandhawa. Oh Tuna, mangken jamu nggih. Kula mboten kepengin sampeyan cariyos babagan kesaenanipun para Pandhawa. Menika damel sakit manah kula. Pandhawa dikaya ngapa menika namung menungsa lumrah sami kaliyan kula. Kaya menapa panjenengan menika tansah ngedingalaken kesaenanipun para Pandhawa yen kula Bapa Durna lemulang sarta lengrengku siswa Kurawa lan Pandhawa menika banjing di banjiladan. Mboten nggih, mboten. Mboten. Kula matur kados mekaten menika kala wau mboten kok kula menika ngapik-apik dhateng para Pandhawa menika mboten. Nek kasunyatan kados mekaten mila samangke kula suwun kanthi sanget supados para Kurawa menika tansah nulak dhateng para Pandhawa supados dados satriya ingkang tamtama, satriya ingkang teguh timbuling swasana menapa kemawon. Niku jenenge sampeyan ngapik-apik para Pandhawa, ngelek-elek para Kurawa. Lho, nyatane pancen beda banget kok Dipate. Kurawa karo Pandhawa ki beda banget. Nek pancen beda, sing salah dudu siswane ning gurune. Aja ngawur, aja ngawur. Aja sak kepenake dhewe kowe ngarani guru ya tak anggap elek. Nuwun sewu, nyatane dadine kok beda. Dadine beda ki perkarane le nampa ilmu sak kepenake dhewe. Le nampa ilmu murid-murid kula. Nek Pandhawa niku nampa ilmu kanthi apik, kanthi becik, mongko ya tuwajuh Pandhawa tak ilmu iki. Lakonana poso 40 dina karo Pandhawa ya dilakoni tenan. Nek Kurawa niku nuwun sewu, kon poso 3 dina wae ora kuat. Endi sing ngakune mah? Endi sing nek poso migren? Werna-werna Dipate. Monggo nuwun sewu,
sregepe wis sregep Pandhawa mbangane Kurawa. Sing jeneng Pandhawa niku nek kula ken mlebu jam 8 esuk, Pandhawa mlebu jam 8 esuk. Iki ana ngelmu guna kasantikan tinatah mendhat jero menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Setengah 8 pendo sedakep teng meja kabeh. Ngenteni gurune. Mas Tuti dawuh guru, kula wulang kula tulis teng blabak. Niku ya dicateti kabeh. Do nggawa buku kabeh. Kanthi pepacoh kaya aja nganti tumindak kaya ngene, ya dilakoni kabeh. Sampeyan ora tau ndampingi Kurawa kok anak-anak sampeyan. Kurawa jam 09.00 ana pelajaran. Setengah 10 kula mlebu urung ana wong. Mengenten Durmagati Citraksa-citraksi mejane deke siji terus do adep-adepan do kiyu-kiyu ora. Teng sekolah napa kaya ngoten niku napa apik? Monggo nek kula wulang niku ya ming ana Durmagati ketoke sedeku ning matane merem. Blas ora gatekke. Ngono iki poso 40 dina 40 bengi. Ngono. Do dilakoni Citraksi niki kuat 40 dina teng sentrong ora metu wong karo bojone. Amboyo setahun. Nggih, nggih. Niku lho bedane Kurawa karo Pandhawa, kula ora bedak-bedake. Ning kula matur apa anane. Nuwun sewu Dik Pate. Nggih. Sing jeneng Amarta kok saya menjila menika mergane padha sayuk rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane tetunggalan antaraning pangarep lan para kawula menika manunggal dadi siji. Mula jenenge manunggaling kawula lawan Gusti. Pandhawa caket kalian para kawula, pendak-pendak Pandhawa menika caket kalian para kawula, nyedhaki atine para kawula. Kawula ya caket karo para Pandhawa. Mula ora aneh nek negara Ngamarta iki saya apik, saya menjila, saya kuncara. Saniki mang gagas. Napa tahu sampean dadi patih cedhak karo para kawula? Mboten tahu, nggih ta? Mana saja sampean niku nek karo kawula sing ngurada ora kok kawula. Kawulaning negara Ngamarta niku nek ratune arep lenggah siniwaka niku pun jentrek-jentrek meneng kabeh mongko do lenggah kabeh sedeku mari telu nestu padha dawing ratu ning nek ngestina cobi mang jajak mang gagas ratune wis lenggah siniwaka kawulane ya do jentrek-jentrek do omong-omongan dhewe do selfie ora gatekke karo dawing Nalendra sak kepenake dhewe endi ana sing benake stagen endi ana sing benake kemben alobok kok dinggo sinden Ngamarta wae beda karo sinden Kurawa wila tekan sinden ben kula oncai kabeh babar pisan nggih ngoten nggih Kang nggih niki beda sinden Ngamarta niku arepa cacahe akeh arepa kebayake ora pati apik ning gandeng wonge niku apik-apik tenan tur dasare ya ngabekti karo Nalendrane lungguh jentrek-jentrek niku ora ana sing ngomong, ora ana sing pripun-pripun. Ngetokke nek pancen niat nyambut gawe, anteng jatmika. Lambene digawe men disawangke kepenak. Mripate digawe mblalak-mblalak. Men disawang ya kepenak. Cul gendeng kur kabeh ya muni kur kabeh. Ora ana kur kok karo mama. Niku ora ana. Nek sinden Kurawa wah wis gagas niku wis marahi nek ora gedhe atine jembar ususe dawa gedhe atine dawa gedhe ususe dawa gedhe atine dawa ususe niku wis ora kuat nggawa sinden Kurawa ora bakal kuat oh nggih tenan ngerti wis linggo nang panggung ya wah ibut dhewe ra karuan ndi sing setagene kurang kenceng ndi sing bengese kendledeken dibenake ra mangga terus do nyekel HP do selfie ndi sing lambene ngisor dijokke sithik niku dudu kewajibanipun Duryudana nek kula ngrembug perkara patine Pandhawa niku pripun carane supaya enggal kalaksanan Kakang Durna mang caos atur pesanipun anak Prabu Duryudana supados damel lega penggalipun anak Prabu Duryudana menawi Kurawa kemawon mboten saged lampahi nggih mboten saged lampahi ha kejawi menawi Kurawa lan paduka anak Prabu menika nyuwun tulung dhateng sinten kemawon ingkang kegiatanipun sami kalian Semar menapa dene Nandrawati kula kinten menika nembe saged gadah pengajeng-ajeng bilih Pandhawa sirna Margalayu nanging menawi namung kegiatanipun Adipati Harya Senguni Bapa Durna tuwin anak Prabu Ngawangga oh taunana windanana mboten wonten ing saged ngawonaken para Pandhawa menawi tasih dipun amping-ampingi Nandrawati kalian pun Semar Badranaya kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Eyang Pandya Betari. Tobat sode selikur dina.
Duryudana tak tampa kowe ngabekti karo eyangmu Pandya Betari Durga liwat pangestuning pun eyang wae tampanana ya nggir. Kula punika jimat paripit dayanana ing kasantosan. Nuwun sewu Pandya Betari Durga kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Tobat. Patih Sengkuni tak tampa ora liwat pangestuku tampanana ya Patih Sengkuni. Kula punika jimat paripit dayanana ing kasantosan. Pandya Betari Durga kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pandya Betari Durna tak tampa pangestu tampanana ya Kumbayana. Oh inggih kula punika jimat paripit dayanana ing kasantosan Pandya Betari Duryudana Wonten timbalan ing adhau. nganti gawe geger sangganing para baju barat jim setan priprayangan ing mapanuning dandang nangore nggonmu duwe rasa sedih wekasan utuh marang para dewa akarya bingung sangganing para baju barat tumuli ulun budal saka ing dandang mangure praptane negara Ngastina ing wegati amung kepengin ngerti apa to kang dadi darunane dene mengkono rasa pangrasa munggir. Eyang Betari, Ana apa Duryudana? estunipun gesang kula menika boten jenak. Gesang kula menika boten tentrem. Kula gesang wonten ing Madyabada menika ngibaratipun kadidene ancik-ancik pucuke ngeri. Lire piye dene kowe matur ingkang kaya mengkono? Inggih sabab kula menika gadhahi mengsah nadyan sami nyebat menika sederek kula piyambak. Nanging tumrap Duryudana menika satru mungguing cangklaan menika mengsah kula ingkang kedah kula singkiraken. Boten sanes kejawi namung para Pandhawa. Monggo Pandhawa dinten sak mangke nedya bangun negari Ngamarta. Kuwatir raos sing manah kula menawi kalukeng ngerat utawi kuncaraning negari Ngastina menika mangke kendhih krana kuncaraning negari Ngamarta. Tanpa runga muspra tanpa gunanggih kula lenggah dampar negari Ngastina. Negari ingkang ageng tuwing agung. Nyatanipun kawon perbawa kaliyan negari Ngamarta menika angka sewisan. Dene ingkang salajengipun niat kula nglembahaken para sepuh namung damel srana supados sak mangke Pandhawa aja nganti lono urip ing alam padang. Pandhawa ndang dicunjuk peta umuripun. Kula selak kepengin nyumurupi Pandhawa menika ngatang-atang dados bathang sirna saking lumahing bumi kureping langit Eyang Betari. Tobat. Duryudana Kula wonten paring adhau. ibarate kaya tetembungan tumbuh entuk tutup. Liripun kados pundi Pandya Betari paring dawuh ing mekaten. Ngerti yo? Wis ana sawetara dina iki pancen aku kuwi nampa penangis anakku lanang ya kuwi Bathara Kala. Ingkang kepengin banget ya kuwi mangan daging bocah Sukerta mongko ingkang den ajab sarta diincim tanuli kejaba para Pandhawa. Mula gandeng kowe duwe niat gawe pati ning para Pandhawa kowe aja kuwatir ya nggih, aja kuwatir. Dina samengko gandeng wis matur marang pon ibu. Aku sago gawe srana pati ning para Pandhawa supaya gawe lega atimu Duryudana. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindhan. Dene jengandika Kanjeng Hyang sampun marang udaneni menawa dados niating manah kula Kanjeng Hyang. Iya. Nanging kejaba saka kuwi nggone pun Eyang bakal mbudidaya gawe pati ning para Pandhawa kuwi ibarate kaya dene Jerbasuki mawa beya. Ora ana wujuding gegayuhan ingkang tanpa pambudidaya sarta tanpa prabeya. Prabeyanipun menapa? Kula badhe sagah ngudaneni. Aku mung njaluk ya nggih upama mengko Pandhawa kelakon tekaning pati. Sesa upama wis kelakon perang Bratayuda Jaya pinangut tak jaluk kanthi banget. Kurawa ora bakal kelakon munggah ning kasuwargan utawa ning alamantara sowan ngersaning Gusti nanging tak jaluk kabeh kuwandaning para sata Kurawa sok maneh dadi balaning Betari Durga dene kuwandaning Kurawa dadi panganing baju barat. Piye sago ora Duryudana? Kados pundi paman? Pun dipun sagahi mawon mboten apa-apa. Kula bincang boten pikantuk margi. Sampun to, bincang menika sampun dipun aspal sedayanipun. Dados mergi menika padhang sedaya. Kuwandaning para sata Kurawa dados panganing baju barat. Tiyang ingkang sampun pejah menika mboten badhe ngrasakaken dhateng raganipun piyambak-piyambak. Raga menika badhe dipun jur
krana dipun pendhem utawi wonten petak wonten ing siti raga menika badhe dipun jur dening Gagak dipun odol-odol dening satu kewan sampun boten ngraosaken dipun ikhlasaken kemawon. Iya menawi namung menika pitumbasipun dipun sekseni kiblat papat segara gunung isining rina wengi. Duryudana sakurawanipun sagah wincang rai pecah wonten Bratayuda. Kuandhanipun dados tedanipun baju barat. Lele kok mekaten to, Ger? Ngantos panjenengan ngikhlasaken dhateng raganipun kadang-kadang panjenengan piyambak dados tedanipun baju barat. Oh, nuwun sewu, Ger, menika lepat, Ger, menika lepat. Wis sampeyan rasakaken gunem tanpa duna, Kakang Durna. Sampeyan mingkari nglakoni. Kosek, Dipati Kosek, aku ora nyoroke ragaku dadi panganing baju barat lho, Ji. Nuwun sewu, sampeyan iku klebu Kurawa. Dudu, kula dudu Kurawa. Kula niku mung wong neka, kula niku entuk pangkat derajat minangka dadi pendhita wonten negari Ngastina. Dadi kula menika sak jawining rangkah para sata Kurawa. Nek ngoten sampeyan ora lahir batin litresna karo Kurawa. Lahir batin ora sampeyan ngandhake lahir batin kok ora gelem dadi panganing baju barat. Duduno. Wonten dawuh. Ketok lorek sampeyan lahir teng Ngastina, batin sampeyan ngrangkul Pandhawa. Oh, mboten, Ger, mboten. Mboten. Lahir batos kula menika sumya dhateng pangrepaduk anak Prabu Ngastina. Nek pancen lahir batin ora sandadakaken gunung tanpa guna. Napa sing pun kula ngendikake kudu kelakon lan sadaya kudu ngestu padha dawuhing Nalindra. Oh, lole. Ora sah lola-lole. Sampeyan ki mingkari manut kok angger anu ming lola-lole, lola-lole. Pundi buktine nek sampeyan tresna kali Kurawa? Oh inggih nggih ngaten. Kula namung ndederek kersa paduk anak Prabu Ngastina. Sumangga, Ger. Kula Duryudana wonten dawuh, Eyang. Dina samengko aku njaluk pamit tata-tata ngrakit cara supaya aku bisa gawe patining para Pandhawa luwih Sakar Bagé bisa gawe patining Semar. Merga Semar kuwi pancen dadi klilip tumraping para baju barat. Kula semanggaken nanging Kurawa aja padha mangko asta wisa lumung ngentasi perkara ya, Ger. Kekamno sanggane para sata Kurawa nderek marang tindak kurang kitang wis padha laku dedemitan sing baku nekseni nggo bakal gawe Sranapati ning sewu-sewu kalepatanipun ing Raka tadah wadana paripaksa kula arep dimingset anggen kula ngabiyantara. Kakang Prabu Karna wonten dawuh menapa? Nuwun sewu. Ngastina menika sampun dapuk Senopati wonten ing sampun ngadhapuk minangka dados Senopati ing negari Ngastina menika Nalindra nganggo ing Raka pun Basukarna inggih pun Suryatmaja. Monggo pedamananipun Senopati menika ajeng-ajeng dawuhipun Nalindra Ngastina. Supados dawuh dhateng Raka ngawangga benjang menapa kula menika kapatah madheg suraning driya. Tegesipun kula majeng wonten ing peperangan. Monggo menika sampun wonten pawadan anggen paduka selak kepengin nyumurupi patining para Pandhawa. Kula nuwun sewu. Wiwit enjang kala wau ngantos sak menika dumugi Sanghyang Sura sampun manjer wonten tengahipun. Kula dipun dawuhi nggih boten, kula dipun jawil nggih boten. Monggo estunipun kula menika ngajeng-ajeng kula nampi dawuhipun Kyai Prabu Duryudana supados kula mejahi para Pandhawa. Pandhawa menika namung tiyang gangsal nadyan kula ijen tanpa ruwang. Kula sagah nyangking mustanganipun Pandhawa gangsal cacahipun nanging ewadene samangke kula sampun kraos jebul wontenipun nata ing ngawangga Basukarna wonten negari menika sampun boten dipun agem. Kula sampun boten dipun anggep. Buktinipun namung badhe mejahi para Pandhawa kemawon paduka Kyai Prabu dadak ngrawuhaken Pandya Betari Durga. Mongko durung karuan kelakone. Lah kok pendak-pendak panjenengan menika tansah pitados kaliyan Pandya Betari Durga. Mongko panjenengan dereng nate pisan kemawon nyobi kegiatanipun ing Raka ngawangga. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi Tandhawadana. Mboten menapa-menapa, mboten menapa-menapa, Yai. Kula matur ngaten menika supados lega manah kula. Kula nyuntak dhateng gegembolaning raos kula ingkang kula ampet sampun wit kala enjang kala wau. Engga sepriki sampun lega raos ing manah kula, gandeng sampun lega. Samangke sampun boten dipun agem malih. Pedamanipun Senopati wonten negari Ngastina pilanana kula nyuwun pamit. Koko Prabu sampun boten napa-napa. Kula nyuwun pangapunten inggih, kula sampun paring pangapunten dhateng Paduka Kyai Prabu. Kula nyuwun pamit menawa boten sawetawis lenggar rumiyin. Kula isin, kula wirang. Kula dipun tonton semanten kathahipun kawula ingkang sami nggantung seba sami ngraosi dhateng nata ing ngawangga Basukarna ora dianggo ning ngareping Kyai Prabu Duryudana. Lelanana kula nyuwun pamit.
wangsul dhateng negari wonten dawuh nggih. Kakang Prabu Karna ing Ngawangga sajaipun duka. Piyambakipun kundur wonten negari Ngawangga. Kula menika sampun apal kan pambeganipun ingkang raka ing Ngawangga. Imbanipun penggalipun anak Prabu Karna menika kadidine lilin. Menawi kenging panas tumuli dadi ajir, nanging menawi kenging adem tumuli badhe kempel. Boten. Sampun ngantos dipun penggali ingkang lebet tartemtu benjang sowan malih wonten negari Ngastina. Boduna. Wonten dawuh nggih. Kula semanggaken kadang-kadang kula Sata Kurawa anggenipun ngodol tindakipun Pandya Betari Durga samangke damel pecahipun para Pandhawa. Oh iya ngestaken dawuh. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula estaken. Kula semanggaken mangsa borong pangraos kula sampun lega boten wonten ingkang saged ngungkuli kegiatanipun Pandya Betari Durga. Jernyatanipun nadyan mapan wonten ing jana luka. Nanging Eyang Pandya Betari Durga menika minangka dados ganeping para dewa. Ateges mangke Pandhawa badhe abenajeng kalian para Jawata utaminipun Eyang Pandya Betari Durga. Oh inggih. Mugi-mugi saged kasembatan penjangkanipun paduka anak Prabu Ngastina nyumurupi dhateng para Pandhawa sampun sirna marga layu. Kira-kira ngono ya Kakang. Oh ya urung mesti. Lho. Aja ngono ta Mbak ya mestekke. Oh iya Dek Pati ya tak mestekke. Muga-muga Pandhawa mati suri. Sampeyan ki senengane nek omong kok sak mati suri ki ming sedhela. Aja mati sedhela ora apa-apa to. Engko terus urip meneh. Kartomarmu wonten ing balaning Ngadawu. Budhana kang pundhut sebo ingsun kundur kedaton. Kawula nuwun paramadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarmu. Kala Ana dawuh apa Biyung? Miji karo anakmu Bathara Kala. Tobat. Monmu pirang-pirang dina tansah tangesan ibumu aku. Dina samengko bakal entuk dalan Bathara Kala. Dalan sing kepiye? Omong ora kelingan nalika kowe kepengin mangan daginging bocah Sukerta. Para gage rungokno ya Bathara Kala nalika suwung aku sawanana negara Ngastina. Wigatine nanjing karawan sungkawaning Prabu Duryudana. Lah kok jebul ngibarate kaya dene tumbuh entuk tutup nalika semono aku. Nyuwun priksa apa to kang dadi sungkawaning Duryudana matur kelawan ibumu. Yen to kepengin gawe srana patining para Pandhawa. Mula wektu dina iki kaiden sidaning karsa nggonmu kepengin mangan daging para Pandhawa. Biyung, Piye Kala? aja gampangke barang sing angel. Aja ngempukke watu ngantoske banyu. Apa yang dadi aturmu kaya mengkono werdine piye? Nadyan para Kurawa kepengin mati ning para Pandhawa nanging mateni para Pandhawa ora gampang. Mula aja banget-banget nggonmu menehi pangarep-arep karo Bathara Kala. Yen kok nganggo wujud kaya mengene mesti ora bakal kelakon. Banjur kersaning Biyung piye? Marata gage tontonan apa kang dadi sedyaning ibumu? Aku ora bakal wujud Betari Durga. Nanging aku bakal wujud Nalendra gagah pideksa. Kang kaya mengkono gampang gone nyaketi marang Semar apa dening para Pandhawa Bathara Kala. Ya. Aku ngerti karepe Biyung Durga nanging srana kaya mengkene durung cukup nggone dadi srana padine Pandhawa. Banjur kowe arep kepiye Bathara Kala? Supaya enggal bisa ngrasake gedhe para Pandhawa. Biyung Durga, aku ra niat wujud Bathara Kala nanging bakal salin wujud kaya dene wujuding pusaka. Monggo yen to wis ketemu karo para Pandhawa pusaka mau lepasno. Oh, dalah tak sesepe gedhe para Pandhawa dalah pancen pinter. Nadyan Pandhawa ora bisa lan angel tekaning pati. Nanging sarana pusaka kowe bisa tak uncalake sarta bisa tak lepasake yen tumanduk ana ing dadaning para Pandhawa pekasan kowe bisa ngombe ora kitang sethithik gedhe bocah Sukerta. Yo Biyung Durga mara gage aku kawanen dadi sifat kandel ngono bakal mrajaya para Pandhawa.
Jaramaya wonten timbalan ing Adau. Ora ketang sapirangan ketapno para wadyabala nderek marang tindak ingsun. Nuwun sewu paduka badhe tedhak dhateng pundi? Mestine sepisan kudu iso gawe pati ning para Pandhawa. Ning Pandhawa yen to isih sinandhing dening Kyai Semar, mesti bakal angel digayu patine. Mula luwih becik gawe patine Semar. Yen wis Semar tekaning pati, gampang gone mateni para Pandhawa embane kaya mijet wae ngeranti suwe banyu sinaring. Oh, ladal. Menawi mekaten kula dherekaken bidhal paduka Gusti kula ingkang sinuwun ya. Jaramaya Jagata bocah. Blegeguk sadulita mel. Sinuwun Ndarawati sarawuh ndika kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk nggih Den. Iya. Kakang Semar ndak tampa ora liwat. Tiba sepadha-padha mung kepareng aku ngaturake salam taklimku katur Kakang Semar. Nggih, kula tampi. Sinuwun Mandura aturan karaharjan rawuhipun. Yo. Kakang Semar. Slamet tekaku ning Sambikala. Tansah pinanganing kawidadan. Aku ngaturake pudyastawaku katur ngersane Kakang Nayantaka. Nggih. Kula tampi karya bombong raos sing manah kula. Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk Koko Prabu Ndarawati. Yayi dawah sami-sami. Sawetawis Yayi lenggah wonten ing Karang Kadempel. Inggih kasinggihan mekaten. Mboten cecala ingkang mangrumiyin kaliyan ingkang Raka ing Ndarawati. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Mugi kaskecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndarawati. Kawula nuwun sampun boten kirang prayogi. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yayi. Dawa sami-sami kepareng kula ngaturaken pudyastawanipun ing Raka ing Mandura mugi katur. Kula tampian dadosaken suka marwata suta. Raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Wah. Kresna kakangku aku ngaturke bektiku katur. Ya Werkudara ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Baladewa. Aku ngaturake basaku katura. Yo, Werkudara tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Tak gegem dadiake jimat. Koko Prabu, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Yo. Arjuna tak tampa pangestuku Tampanana. Janaka tak tampa pangestuku Tampanana. Mun kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun Mandura, sinuwun Ndarawati, Nala Gareng tak tampa. Iya, Nala Gareng ndak tampa pangestuku Tampanana. Kula ngaturaken bekti kula katur nggih sinuwun Ndarawati, sinuwun Mandura. Iya, Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana, Petruk. Iya, Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Koko Prabu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kuwi ngopo igong tengok nang kono kuwi? Kuwi iki jane nggone Ndara Janaka. Nek sinuwun Ndarawati iki pangune jejer karo Ndara Janaka. Waspadakno Petruk. Iki Raden jangan nangka. Janaka jangan nangka ora. Bagong ayo mikir. Wah, ngreget-ngregeti sesawangan. Alah menganggon kene sedheloke kok ora entuk. Ha sinuwun Ndarawati tak jejeri menang bae kok. Nggih Gus nggih. Iya Bagong ora apa-apa nggih. Wilujeng pangestuku Tampanana nuning nggih. Ndara Baladewa wilujeng Den. Yo Bagong slamet pangestuku Tampanana. Nggih, sanget anggen kawula dadosaken jimat. Jawe nika bungkusan apa? Lho. Aku ora nggawa apa-apa Bagong. Oh ya dudeke sampean. Wis tak go mlebu. Nggih pangestune kula niku wong cekat-ceket e. Dudeke barang tak gawa nek kula niku karang semangat kok. Siap ngoten niku wis beres. Iya Bagong ya wis ora apa-apa tak ijolane. Nggih. Sinuwun. Enten apa? Kakang Semar sepisan tilik marang karajaning Kakang Nayantaka saputra ana ing Karang Kadempel. Sejatine aku kepengin nanjihake kelawan kadang-kadangku para Pandhawa. Dene wis sawetara wektu ninggal marang negara Ngamarta kuwi karepe kepiye kersane Kyai Aji. Aku ora ditaleni babar pisan. Mula nalika semono Koko Prabu Mandura rawuh ing negara Ndarawati tumuli tak kanthi sowan ning Praja Ngamarta. Lah kok tinemu ning Ngamarta suwung.
Mongko ujaring aturing para nayaka lan Punggawa yen to Pandhawa lenggah ana ing Karang Kadempel. Pancen sampun wonten sabta ari kelungguhan menika ndara-ndara kula Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel. Niatipun mboten saged kejawi namung kepengin caket kalian para kawula jaragan ndara-ndara kula Pandhawa menika nggadahi niat mbangun Ngamarta. Monggo mbangun Ngamarta ya lahir ya batin ya wewangunaning praja supaya wimbo gesanging para kawula kebak ing kanikmatan ingkang winastan wewangunaning lahir menika boten sanes gesang rukun matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane menika wewangunaning batin. Kakang Semar mengkono. Kula nggih mboten ngerti, lah kok sing dituju kok Semar. Monggo kula niki derajate ngaceplik kula niku namung Panakawan. Ewadene nek ndara-ndara kula Pandhawa pun percaya kalih Semar, kula ya ora bakal selak. Janyatane kula niku wis dituwake. Wong tuwa niku ana jarwa dosake metu-metu wis nggawa. Nek disambati ya kudu tanggung jawab. Mula Pandhawa ngene ajeng miwiti ambangun negari Ngamarta menika nuwun sewu lho Den, mboten nami kula nilar dhateng Sinuwun Ndarawati babar pisan mboten. Ning gandeng Semar sing pun dipasrahi nggih. Ajeng kula leksanani supaya napa sing dijangka dening kepunden kula Pandhawa sageta kasembadan niku karep kula. Iya, Kakang Semar. Yen to pancen kaya mengkono, aku ora bakal nedya ngebot-boti kawan kekarepaning kadang-kadangku para Pandhawa, malah yen perlu Kresna nedya bebantu marang kadang-kadangku para Pandhawa Kyai Semar. Niku wajib. Merga sampeyan niku suwing para Pandhawa. Sampeyan niku ibarate kaya dene kusir Pandhawa menika kreta lan jarane. Kreta lan jaran menika isane mlaku ya merga kinusiran dening Nata Ndarawati. Kreta lan jaran duwe niat dandan tumraping negari Ngamarta. Nek sampeyan ora cawe-cawe perkara niki, malah sampeyan sing kula luputke. Lah niki malah kula entuk kanca, kula entuk ruwang. Mboten ming Semar sing kudu tanggung jawab bab kasembadan lan botenipun Pandhawa mbangun negara Ngamarta, ning klebu panjenengan ya duwe kewajiban gawe cara pripun carane Ngamarta nika kasembadan dipun bangun dening ndara-ndara kula Pandhawa. Ngemuti Pandhawa pikantuk kanugrahan wujudipun negari Indraprasta sinuwun Ngamarta nembe sawetawis lenggah dampar. Ning kaindhakane Ngamarta sampun wuwuh matikel-tikel. Inggih bab wewangunaning praja, wewangunaning kutha goro, wewangunan wonten ing Karang Pradesan minggahi wonten Parden sedaya dipun sawang ketingal anggenipun menjila tinimbang ingkang sampun Kakang Semariyo. Mula bab niki ampun disangga entreng sinuwun. Kula wis matur bola-bali kalih Sinuwun Ngamarta. Napa-napa niku nek digayuh, wong niku nek duwe gegayuhan, mongko gegayuhane niku becik, gegayuhane niku apik. Niku adat saben Gusti maringake pancoban. Niku wis mesti mung gumantung titahe sing duwe gegayuhan niku wau. Iso ngrampungi pancoban menapa mboten. Nek saged nggih kanugrahane bakal tinampa. Ning nek ora ya kanugrahan menika pancoban menika werni-werni wonten ingkang magepokan kaliyan derajat pangkat, wonten magepokan kaliyan bondo donya, wonten ingkang magepokan kaliyan kulawarga, wonten ingkang magepokan kaliyan katresnan. Iya. Mongko abot dhewe pacoban iku nek wis magepokan karo siji mekutha, loro bondo, telu katresnan. Wah, niku ora saben wong iso ngrampungi. Ya ming jalma pinilih sing saged ngrampungi pacoban menika kala wau. Mula nek nganti mangke Pandhawa pun ajeng miwiti bangun negari Ngamarta, kula percaya, kula pitados pacobane enggal nyaketi, pacobane enggal nyeraki dhateng para Pandhawa. Nggih ming mangke Pandhawa niku iso ngrampungke pacoban menapa mboten? Nek iso
lembangun Ngamarta bakale rancak niring Sambikala dene ora nggih sesuk meneh dijangka tegese dina niki gagar wigar tenantuk karya sinuwun ora pangling lah kok nuwun sewu gandeng kula menika derajatipun namung Wanakawan sampeyan Nalendra mula kula kedah ngagem tata krami sinuwun panjenengan menika sinten teka rawuh wonten ing Karang Kadempel mongko kula dereng nate tepang kula dereng nate srawuh sampeyan niku Nalendra saking pundi sinten jejulukipun Nala Garing apa iki isih kancamu apa piye Duk ora ngawur Pak aku ora tau srawung karo Nalendra sabrang Petruk kuwi mbok menawa tepung nek ketok-ketok aku kok kaya urung tau ngerti Bagong kae sing biasane srawunge karo wong nakal-nakal kenal ora Gong tepung aku lah sapa Gong sapa sik tak iling-ilingane udu tak kira sapa tak kira sapa tak kira nek tusi ae udu dedepi adeke le kejemi kok kaya ngawur ora sinuwun sampean sinten yen kowe takon karo aku Nalendra saka Pudak Setegal Pudak Setegal ya ingkang sudi mestani kelawan aku Prabu Jayeng Logo iya kusik aku tak takon karo kowe apa kowe jenenge Semar mboten wonten kalih kula ingkang nami Semar lha pripun to yen ngono ora sisip nggonku kekalangan Malaya ngupaya menyang endi dununging Semar ngerti yo aku tekan ora ing papan kene niatku mung bakal boyong marang kowe apa to sababe dene kowe bakal tak boyong negaraku ketaman pegebluk akeh para kawula ing esuk loro sore tekaning pati sore loro esuk ketiwasan mongko cetha dawuhing dewa yen to aku kudu boyong Semar kuwi gadine negaraku iso waluya temaing jati dadi mamulya negaraku bisa sirep pagebluk ing tumomo ana ing prajaku ya kuwi Pudak Setegal yen to negaraku ditumbali nganggo getih Semar Badranaya Semar kowe manut ora boyong rene kok kowe to reng biasane iki Bagong kok wes saya nganggo ganti apa terus sing ngerol kok mengkon Bagong terus Gareng ya butuh punya nama waduh butuh tampil Nala Gareng kowe arep ngopo sinuwun Prabu sapa Jayeng Logo ya aku Nalendra Prabu Jayeng Logo sapa iki wong kaya terwelu nyeletak bathukmu ki piye wah iya wangun nek kowe nek nesu wangun padake rumangsane menungsa iki kowe lah menungsa sapa kowe anake Semar sing barep insinyur Nala Gareng nganggo insinyur barang lulusan ngendi rek cerewet Petro rasah nyangkem nggo ngapusi iki bebas wae insinyur IR insinyur Nala Gareng dasar kepara nyata kowe sapa Prabu Jayeng Logo saka negara Pudak Setegal kongas nggonmu ngaturake kawan Semar Badranaya ya kuwi bapakku ya ayahku kowe ngandhake ento negaramu ketaman pegebluk akeh para kawula ing esuk lara sore mati sore lara esuk ketiwasan lan nampa sasmitaning dewa yen to bapakku kudu dadi tumbal ning negaramu ora aku saiki tak takon karo kowe nek pancen dewa paring sasmita karo kowe kowe mesti ngerti dewa kuwi sing maring sasmita sapa dewa sapa pewisike kayangane ngendi aja mung waton bisa ngucap arep awakku kuru kaya ngene nang ditanding karo ratu kaya kowe ganep 10 ora bakal tak tinggal ucap leleng tenan munia dewa sapa pewisike lan kayangane ngendi tak paranane kayangane tak takonane apa sebabe kok Semar kudu kanggo dadekke sambel anu apa jenenge tumbal dewa ingkang wisik karo aku
ming swara tok sing tak tampa. Genah kuwi dudu sasmitaning dewa nanging kuwi tanggamu kuwi nyetel pidato para kawulamu manembah marang purbaning Wang Mahanasa. Tansah ngucapake syukur kersane Gusti dene kawula wis diparingi apa-apa dening dewane ya kuwi Gustine. Ning mergo nggonmu ora tau ngucap syukur, mergo nggonmu tau ora duwe rasa matur nuwun karo Gusti Karya Jagat, mula negaramu diparingi pagebluk. Pelekke. Kowe kena Boyong Semar. Waton iso nglangkahi kuwandane Petruk Gandabala. Lho piye kowe? Reng apa? Aku sing gedhe. Aku ya mung ngomong tok ngene. Nek kon gelut ya ora wani kok ya men ketok aku ki merabu ngono lho. Men ketok aku ki rada gleleng ya tak kurbanke kowe. Wani ora? Ya wani le wani padha dedege kok. Oh, adikku wis wani. Kena kowe Boyong Semar. Ning kudu nglangkahi kuwandane kae sing irunge dawa kae. Sing irunge dawa kae sapa? Kae adikku lanang. Ayal Gojo Karang Kardempel. Pira wae wedhus sing mati mungsuh kae. Ya terus. Wontene kowe ora wedi musuh adikku Petruk. Langkaono batange adikku sing matane amba kae. Endi sing matane amba ndi? Nole arana. Wah, edian. Wah, wong kok kaya plentong. Plentong nyentrum ndasmu ya. Wah, Bagong wis mulai nganu omongane sak karepku dhewe ngopo kowe? Wani ora, Gong? Wah, sing tak wedeni apane? Ngendi? Umpamane wong nedar kanthi tayan. Ayo, metu coba. Ayo, metu kakangmu kae tututana. Lah kok srintil mlayu dhewe. Nututi karo raja kae mau kakangmu iku nek diantem raja kae mau mesti modar. Pecah sirahe truk tututana. Nggih, jan kare iki wis ngrepot-repotke wong tuwa. Bagong tututana. Emoh lho. Aman gara iki senengane ngono kae kok semen ki wae dirasake dhewe. Bagong Mejoidan. Kae kakangmu nantang karo ratu sing arep boyong bapakmu kok kowe tanpa belani iki piye? Iki ngapa iki? Ora ana apa-apa kok wis jelas. Bagong non. Gareng ditututi dibelani. Sapa? Gareng. Kae ra kakangmu to? Nggih. Ayo tututana. Ayo kok sik alon-alon kok. Ngene kok kesusu wong jame isih dawa kok. Kae engko sak diajar ratu Gustine sing jeneng Jayeng Loga kae. Dajar ya men, dajar saka cangkem-cangkeme dhewe kok. Wong bapak arep diboyong kok dadak muring-muring apa? Bagong. Nun. Gareng kakangmu tututi. Kok sik aku tak takon. Kula tak takon, ya takon apa? Sampeyan iki rumangsa duwe ponokawan gareng mboten? Lho, gareng iki ponokawanku. Nek kowe ngakoni gareng iki ponokawan sampeyan, kena apa? Gareng kena masalah kok sampeyan mboten ngewangi. Komedo. Apa ya sampeyan iki do menyang wong genah ratune wis digdaya gagah pideksa kulite padha Baladewa dengkul patos. Kok Prabu sampun duka lho, Bagong nganteng niku sok nyuwun. Kok malah do meneng wae. Ndara Janaka. Apa Bagong? Gareng niku ngetutke sampeyan pinten taun? Wis ora iso tak hitung. Kok sampeyan meneng wae. Sampeyan ikhlas nek Gareng mati. Sampeyan lila nek Petruk mati. Aku ora bakal ikhlas. Mesti bakal tak belani. Ndara Werkudara dimong Gareng pirang taun? Suwe. Ikhlas nek Gareng mati, ikhlas nek Petruk mati. Ora. Ngomong begogok nang kono. Sampeyan tau tate dimong Gareng napa durung? Durung ya wis. Syukur. Oh jan angel kok Baladewa niki jan. Ndur aku takon ngopo? Ndara Werkudara Ndara Janaka jombelani kok sinuwun Ndarawati kok ora mbelani kok to. Aku dibelani Gareng dek kapan? Belum. Sampeyan niku duwe garwa 3. Niku ora liwat nembung apik-apik to, metu mburi kabeh to. Iya, sing ngunangi sapa? Sing ngunangi Ndara Permadi. Sampeyan aja dicekel Ndara Permadi. Nggih to? Ndara Permadi nalika semanten dielekke kalih Gareng. Gus, nika Kang Raka. Ampun ketegelen. Mbok menawa jodoh niku garising Gusti
Lho, Ndara Rukmini Setya Buma Jembawati arep dijukuk saka mburi nek pancen padha tresnane wong sing jeneng nambut saling akrama niku gegarane ming seneng keplok tangan loro nek wis do keplok tangan loro ajeng dipundi meneh terus Ndara Permadi nyekel sampean ora lahir batin niku ora dibujuk gareng ta sampean sirna saka tangane Ndara Permadi lho apa ngono tenan weh domongi kok asli kula krungu dhewe wela dalah iya semen aku njaluk pamit tak mbelani nolo gareng Saman tahu durung dilabuhi loro gareng. Durung masa dilabuhi. Saman krasa mboten jaman digoleki balane Kangsa teng Widara Kanda. Iya, aku kelingan. Nggih. Sapa sing perang? Sing perang Kakang Udawa karo Narayana. Sadurunge Narayana sing gelut gareng. Saman mate mboten. Gareng riki niki sigar sithik nika. Nika kena pusakane wong balane Kangsa. Nika ora gareng-gareng iki ketoke pancen ora ana labuhe. Neng dhewe labuh-labet ki ora kepengin dingerteni karo sing dilabuhi. Apike gareng nang kono kuwi? Wah, edan. Sing ngono aku dilabuhi gareng. Wah, keparat. Kowe ora omong ora tolong ajare. Wis tau dilabuhi gareng ora? Gareng ki anakku. Waduh, klenu wah, saking mempengku. Sinuwun punta dewa. Piye Bagong? Sampeyan niku jaman babat Alaswana Marta. Sapa sing nyingkirke jin-jin? Lah sapa? Nala Gareng. Niku nek nggon mantra jeng pintere ra jamak-jamak. Sampeyan mboten belani. Aku ra iso perang. Aduh, heeh ya. Iya. Ya wis yo, nonton karo aku yo. Nek 150 tuku tiket. Kuwi pancen mengar jaluk dhewe kok. Oh, waduh to, wong tuwa ora dipancal-pancal wetenge. Kuwi senengane naboyo arep menurut rezeki kok senengane beda to, Men. Bagong aja kurang ajar. Kowe iki sing marai ndara-ndara Pandhawa ora tau mrene. Anggere mrene tok jaluki tiket. Wong apa kowe? Asline dudu aku, Pak. Asline Bagong sing iki ra menyang Bagong iki. Oh. Sing senengane njaluki apa-apa, Pak. Popo kari. Terus apa jenenge? Terus bakmi. Ayo mau nonton suwe-suwe tekor nek. Mendra wayange dadak ditodong pokari karo rokok sewadah. Sapa kowe? Engko tak duduhi wonge, Pak. Ciri-cirine ndasir atukul rambute, Pak. Kuwi mung dikeki ora njaluk. Wah, wis cilaka tenan. Bagong kae tututono ndak. Wah, mecece mripate. Ning kok kendele ora umum. Wah, dalah wangun, memper kowe wani. Mergo kowe nggawa adimu sing dedeg piateke dhuwur kaya ngono. Petro. Mundur. Iki tak rampungane. Reng, iki awakmu cilik kaya ngono. Kok diantem kae pisan modar tenan. Petro. Kowe ora ngiyas karo aku lho. Aja ngatoske banyu ngempuke watu lho. Arep kaya ngene iki nek tanding karo menungsa iki nganti kalah. Wow! Bumi langit tangkep. Wis tenan. Nah, tinggalan. Oh iya. Nek ana apa-apa nyeluk aku, ora sudi aku ora rampungi dhewe. Oh iya. Piye, Reng? Aman. Oke. Anus maning jajaran sekertaning bawana iblis lan menungso murang tata. Lho, kowe arep mboyo karo Semar Badrayanto dadeke tumbal apa anggepmu sing doting pendana ngene iki ora ngayom karo Semar Badrayanto ya? Aku anake mbarep. Petro anake nomor 2, Bagong anake nomor 3. Apa tak anggap Semar kuwi wujuding sato kewan kok arep nggo tumbal ning negaramu? Semar arep tak boyong, ora usah dadak nyentri-nyentri suaramu. Wose kowe nek mepalan karepku tak banting ambar. Piye? Tak banting ambyar. Wela dalah. Wani arau sing tak wedeni apamu. Leno pangindamu. Wah, kurang kaprajenan. Ketiban sikilen Ndara Werkudara. Aku ngerti saiki. Aku lek muni Ndara Werkudara seru banget. Ndara Werkudara Ndara lagi mlaku terus njangkah. Mulane kendele ra jamak-jamak nganggo teknik kok ya le. Nandangi dhewe ya modar.
Kowe iki ngopo, Gong? Aku arep kaya Werkudara ya. Werkudara. Tunggu mlocot. Ayo ta ditutke kae. Yo, wah nek kae imbang le, ha. Aku ki berani ndoro. Aku ki ya arep hooh ning kalah cepet karo kowe. Masa wong mencelot kon ngerem. Setan ora. Demek kowe. Den. Ndoro. Napa, Den? Pedro, Nun. ratune ning tumandang rusuk. Lah pripun? Wah, kupingku dicokot. Wah, panas ning awak. Terus pripun? Kan pripun? Pedro, wah, kowe nembango. Aduh. Kok yamene to? Mengko. Wis. Ndara kula Werkudara satriya ngaloka mboten bakal kasur mungsu. Ndara Werkudara wong gagah lawan sentosa. Dasar satriya gagah luwih ampuh sapa sapa. Ndara Werkudara satriya Ndara kula Ndara Werkudara Ndara penak banget matamu iki. Ini Ndara Werkudara iki biyen ngono kuwi. Nek ngene anu Kantaka mesti cedhakku mesti Petro kowe nembango. Wah, dhek seneng banget terus grega. Ning ngono kuwi lek mlaku. Ayo Tru aku dinyanyake gah. Ayo ta Tru. Ya Tru nyanyake. Ya enggak mau. Aku nyanyake Tru. Nyanyake ra. Heeh, Gong, tak nyanyake. Gong, tak ajarke. Iya jebol sak gegem tenan. Ya wis. Wah nekat banget kowe ora. Nong apa ya? Aku dikanane kuwi. Ora salah, ajar ora. Petro iki nekat e. Iki dagdanan. Ngatos-atos lho, Den. Iki mau do nanggap apa iki? Do nanggap cangkem kula. Tak kira nek kesenian tenan. Sebelum cangkeme Petro. Ngatos-atos Ndara. Petro, kowe kena ngopo? Omong sing cethuk. Aja kaya bocah cilik kowe nangis geru-geru ya kene. Menengo Petro. Nggih. Wis gek tangi. Sampeyan kira tau nuthuk kula lho. Niki kok ketegelen sing grut banter banget. Boyop truk meneng matur sing apik ngontene ra apa-apa kok dadak nuthuk barang. Lha niki wong tuwa lho, Dek. Ngapa? Dudu aku. Sinten? Bagong. Ra ngawur. Ora ngapa-ngapa kan utus apa tak kowe iki sing tumbak cucuan. Karang kajempel geger kok isih ngedu anake Semar.
Sing ngene, Gong rene. Rene. Ngapa ya, Mas? Mas apa? Kowe nuthuk ndasku, ngono to. Nuthuk ndasku to kowe. Sing ngomong sapa? Ndara Janaka Bagong. Aja gawe ribet ngaku wae. Mbangane aku sing baleske tak pecah ndasmu. Heeh. Mak prinding ya aku. Karo Kakang nih kok kurang ajar Petro. Eneng ngopo? Kula dereke Darawarku Dara Mungsa Prabu. Munyok. Ada apa cengelmu kowe? Ngapa kowe ngunekke aku munyok? Aku iki ngapa melu nyampar sirahku barang ngapa? Aku ora jarak. Ora sengaja saking kagetku Darawarku Dara dadane metu getih. Heeh. Edan. Kok biasane dadane metu asun. Kok metu getih iki piye? Dara Janaka klepat aku ki ya arep klepat to. Sirahmu ngalang-alangi kok. Ora sengaja. Yakin ora to? Sumpah. Walah, mbok bumi langit tangkep. Ora sengaja aku masa aku nendang sirahe kakangku. Kualat. Oh iya, ya wis nek ora sengaja. Wis kono gek mangkat ngono. Ndak sak kadohan kok Ndara Janaka. Iya. Asem kleru dalane langit. Gong, aku engko durus mengko. Iya. Kok kleru dal sik. Wo, liwat gang lor kuwi apa? Oh iya. Tak jaganane. Tak nggawa bendho. Ku anggere liwat kene kesusu arep gajul raiku. Bus. Yen modar ora. Ning tenan Darawarku Dara tak nyanyekke ora tangi to. Ora lagi tenan. Dadane metu gede. Dadane metu gede. Heeh. Wah, nek ora tak tandingi anu aku tak liwat kene wae terus. Ngerti kok ya. Demit tenan. Tak buacok sirahe kok ngerti ora. Gus ngatos-atos lho, Teh.